wis nggon musike. Dadi ditanjakne sing alus-alus luwih sike. Sanjange Pak Kateno badhe minggah. Nggih, Pak Kateno badhe minggah niki wau. Pun BA kula mengke ngen longgar mawon Mas Kangkung nggon goro-goro mawon. Badhe ngaturaken bawa napa kula mboten ngertos. Nggih. Monggo. Monggo Pak Katno. Monggone omber situasine wancine ya kepenak merdika. Niki Pak Katno ki panitia sing ngebal-ngebel aku Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih, menika. Wis dadi dulur temenanan. Pak Katno. Nggih. Monggo Pak. Nggih. Mikipun monggo nggih. Niki Pak Katno. Katno, kat ki mandek. Wilujeng enjang Mas Petro Nggih. Wilujeng enjang Pak Katno. Wilujeng Mbak Saya Pak. Mbak Mimin. Dados panitia saya mboten iki. Aprine sindir iki? Kula. Oh alah nggih. Dados panitia saya mboten menika dipun tangleti Pak Kangkong. Oh nggih, pripun? Saya mboten dados panitia ngeten iki. Nggih, nek ngeten iki pun mantun. Mergo nyanding Mbak Apri, Mbak Mimin. Weh. Ya pengaruh. Nggih nyun sewu Mas Kangkong. Nggih pripun Pak Kat? Niki kula kok ngoyo ngundang banji-banji napa? Lah, Yo pripun, Pak? ngiras pantes nggih tombo kangen wong sing tukang mendem banji. Oh. Sinten jenengan? Wah, kathah niki. Warga-warga mriki niku sing ruwemen teng banji itu kathah. Mendem kridane nggih Pak, mendem. Soalipun ngeten. Nggih. Pripun? Pacaran kali banji niku wonten nilai plus e, Mas. Weh. Plese napa? Anu, bojone ora cemburu. Ora cemburu. Ha iya, wong cipika-cipika karo banji ngono malah bojone, "Hah, wong padha lanang iki rasane piye?" Ah iya. Ora metenge kok ngoten nggih. Lah Pak. nggih. Malah ngewangi golek pangan nggih Pak. Nggih. Nggih wau nggih wonten peristiwa tragis, Mas. Napa? Nalika Mas Mbak Mimin, Mbak Apri. Kula. Nalika Mbak Apri rawuh niku Nggih. kan ngebel kula. Nggih. Pak, iki piye iki aku anu tertahan ning anu ora iso mlebu iki piye ngono. Ya wis nduk entenane ning kono kula ngoten. Nggih. Lah teko kono ki Ramon bocah nom-nom piye aku kula rawani nyedak. Ya ampun, gue trambel cah Iya. nom. Dadi medal saking niku saking wingking. Nggih. Munggah clear. Nggih biasane nggih saking wingking kok Pak. Maksudnya metune iki kok mburi panggung ngono lho. Nggih, nggih nyun sewu Mas Kangkon iki wau kula sakjane mboten niat minggah. Nggih. Dipun beta catetan Pak. Wau kok enten pini sepuh aslinipun nggih piantun Malang mriki tame manggen wonten Madiun. Oh Nggih. nggih. Nggih, saking tresnane kalih piantun Malang menika ndamel cakepan. Oh, nggih. Niki saking Oh, Bapak Dandang Gula. Sastro Senun nggih. Oh, ngene iki lek Dandang gendis terus dandang gula Sandi Asma ya ngono kuwi. nggih lah sing kula tangle sing bawa sinten Mbah ngoten. Yo jenengan no. Ngoten. Sandi Lah, asmanipun Desa Desa Malang. Desa Malang. nggih. Lah kula aturi, lah kula mboten saged, kok aku ngerti sampean kok. Pelok barang nggih Pak Kano. Anu, meniki dawahe pepiling. Oh, pepele. Mas dindingane slendro. Slendro ning ngoten. Kula kene lek dawah So Malang. sarung jak. Mangga dipun wiwiti Pak. Nggih, mungkin nek kleru dibantu nggih. Heeh. Aku nek awor wong ayu ki anu pengen kleru we ngono. Jane ya palsu. Coba bisa pinten, Mas? Sak menten. Lah iya. Tergantung kondisi Pak. Doh wargaku ing Malang puniki Menika duh wargaku. Eh. emot niki warsa tunggal sura S sedaya ing surasane O O ana rasa pandalu M memaham
memahami rasa pribadi. Allah Maha Kuwasa lelantaran luwung Sampun L wonten A. akoni rasa rumangsa N Pak Kateno. nyata bisa ngedohne sedaya bilahi G. guna bagya Luar biasa sandiasmanipun Desa Malang. Desa Malang. Ya. Nang ngono iki ngeras pantes minangkan pamudhut saka sastra senun saking niki wau. Nggih. Oh nggih. Sastro. Nggih, Mbah Sastra. Peling. Nggih, Mbah Teh botol sastra nggih. Sastro Mbah Sastro. Monggo langkah mriyen nggih, Pak. Langkah mriyen. Wis pancine ya. Ayo Mbak Min, Mbak Pri. Monggo Mbak Mimin, Mbak Halo. Ari. Eh. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Awe we.
nuwun Pak Nggih. Kateno. Keripik gedang keripik telo Mas nggih. Nggih. Niku sing setunggale mboten